Sugeng dalu Cak Slindro. Sugeng dalu, selamat malam Mbak Cangi, Mbak Limbo. Alhamdulillah sehat nggih. Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan keluarga sami sehat seger waras. Syukur mulai kapan. Suwe ora jamu sepisan godhonge klopo. Suwe ora tau ketemu dalu punika saged panggih kalian Mas Cahyo. Alhamdulillah. Luar biasa pada malam hari ini nggih Mas Cahyo. Pripun? Wah niki hari jadi Kabupaten Madiun pun kula damelke pantun, Pak. Syukur. Nggih, kagem warga masyarakat Madiun tuku timun dinggo lalapan, buah semangka belinya di Jakarta. Selamat hari jadi Kabupaten Madiun yang 458, semoga jaya sepanjang masa. Amin. Kula iki nek kalih Kyai Madiun wis kaya omah kula dhewe Mas Yoyo. Kok saged? Lah kula niki asli bapak kula Kyai mriki kok. Pundi? Niku Mbah Tarom. Oh nggih. Bapak Bupati Soko, salam takdim sungguh kagem kula panjenenganipun Pak Bupati so Bapak Wakil Bupati. Nggih. Mas Yoyo sembah nuwun sedaya punggawa praja ingkang sami rawuh ing dalu punika. Nggih. Kanthi ajitara tasyakuran hari jadi Kabupaten Madiun. Nggih. Wonten malih? Nggih. Parikan. Pun, lah nek jenengan pantun boten sampun kok kula wau. Sampun. Lah nggih wong jenengan kali kula kaya adik kakak kok Mas. Kula sampun jenengan sampun. Sampun. Entas nika. Loh, kok napane ya parian? Aku ora parian, aku ngejak kowe kok sesuk getun tak rasane iki. Loh, lah nyapa getun? Ya paling gak ya aku sik sing ngomong. Lah kabeh ngejak sapa sing Lah iki lho pamflete gambare ya aku kok kowe ra enek kowe nyek training lah. Lho sik. Elingku iki sing kanan iki Mas Yoyo, terus aku Pak Bupati. Aku terus ngoro-ngoro nek awakmu iki lho. Lho, lah kowe leh mu WA aku piye nyuwun sewu kula wis kulur siyen nggih Mas. Magangke dhisik, cekake dhisik. Iki tak jelaske lho Mas. Iki mumpung urung kelakon oleh ku nyambut gawe lho. Kowe leh mu WA aku piye? Lah ya aku takon ke tanggal 24. Dulu tanggal 24 Juli bengi kowe prei. Sopo ngomong? Lah WA mu piye? Tanggal 24 nang Madiun wayangan aku ora kabar-kabar. Ngono lho, lah kok awakmu terus dandan melu iki. Ini jajal Pak Bupati. Sik lah iki kok. Sik kok sik dijelaske iki rong cekal lho kuwi. Pripun? Iki rembuke urung jelas. Lah kula lak ngabari nek teng mriki enten dari jadi. Ah sik, kuwi. Wayangan. Ah. Sing asto. Lah sing asto Mas Ayo. Yo. Lah. Lah kowe yo ngabari awakmu tok. Lah kok awakmu terus dandan rene? Lho. Nek ngabari piye le WA piye? Lah mu WA piye nggonmu WA? Tanggal 24 wayangan 24 Juli ning alun-alun Madiun Sabar ngono. Lah aku gak melok Lah iki jawab siap Mas. Ngono ki. Sing sekawakmu ki kadung dandan kok terus anggar aku melu sapa? Lah nek ngono ki aku saurunge munggah wis tak pikir, Tru. Loh, Ngono. Lah kowe ya gedene 250 ya tak pikir. Ya aja ngirit-ngirit. Macange Mbak Yu Limbo. Nggih. Namung anu lungsu-lungsu derek udu. Dedonga. donga apa? Dalu punika mugi-mugi masyarakat Madiun sesuai dengan namanya Madiun. Nggih. Madiun saged mandiri, masyarakatipun guyub rukun Allahumma. Amin. Yen bab guyub rukun sedaya sampun ndongaaken. Nggih. Pak Bupati sampun, Pak Wakil sampun, kula nggih sampun. Aku ya wis rampung ae lah tak ndongake ya Mas yo. Mosok ya ming guyub rukun sing monggo modern Bojonegoro tekan Madiun ya ming kuwi tok to Mas. Lah kowe ape takon apa wong aku Pak Bupati wis kaya anak dhewe kok. Pak Bupati karo awakmu kuwi Bapak Hari Wuryanto menika pun nganggep aku ki anak dhewe. Mula kula apal panjenenganipun Bapak Bupati. Kowe takon apa wae lho. kowe omonganmu aja Nyuwun sewu, kadang-kadang masyarakat iki malah dereng apal. Bose, kula mboten ngerti malan. Yo, Kula mereka serampung kalian Pak Bupati wiwit kula kasih Joko lho. lho ki to. Nggih. Tapi nek dereng ngertos to. Dereng ngerti. Panjenenganipun Pak Bupati menika SD-ne teng pundi? Lah kok saking apale wong dianggep aneh. Kowe iki SD-ne Pak Bupati menika teng Dempelan. Iya nggih, dempelan Pak. Wah, Tiba ya leres e Mbak Cangi. Ya bener pancen panjenengan kan biasa dempelan kono. nah, SMP Mas, SMP 1 Madiun. Nggih leres Pak. Wah, kok ya apal kowe Mas. Aku kok Tapi nek SMA ora mungkin paham ki Mbak lah Cangi. iya saking apal ngerti. SMA SMA 1 Madiun.
Sarjana S1 Mas. Sarjana hukum teng Jember. Nggih to Pak nggih? Lah, kok paksa iki wong ditanggapi ya kudu ngono kuwi lho Mas. Ora kok kersa ora mung dongane. S2-nipun panjenenganipun Pak Bupati S2 wonten teng UPN Surabaya veteran. Nggih to Pak nggih? Lho, hobine Bapak Bupati apa? mancing nggak mboten ngenten. Sik. Kowe iki nek iki ra jelas aku nek iki ora percaya. Lha nyabut tak kon. Sing hobine mancing iki awakmu. Iki kok Pak Bupati selalu dekat dengan rakyat to nggih Mas. Nggih, selalu keliling nyambangi warga masyarakat. Ini adalah Bupati kebanggaan Kabupaten Madiun. Madiun, betul. Kalau Kabupaten Madiun itu sudah jelas kriterianya 5R. Apa nih? Kudu pinter. Nek panjenenganipun Bapak sampun pinter cerdas nggih mboten Mas? Nggih. Bener, Bapak itu selalu bener. Tur bener. Mesti nek wis bener biasanya Bapak itu kober tilik wargane menyempatkan. Sing pungkasan Bapak ora bakal keblinger. Leres mboten Pak? Oh nggih. 5R nggih. Pokoknya nek nganggo R itu pasti hebat luar biasa. Nganggo R. Asmanipun wis jelas Bapak Hari Wuryanto, R.E. kali. Oh nggih. Pak Purnomo Hadi, R.E. kali. Mbah Mutarom, R.E. kali. Mbak Niken Salindri ada R-nya. Selendro ono R.E. Mbak Kesi Rahayu R.E. Sik pertanyaane. Iki dalang ora nek R lho. Lho, enten jenenge Cahyo pun tadi sanes. Cahyo Kuntari. Kowe ngeling-eling jeneng kowe ora jenenge abang oleh jenengku ora. Kanca-kanca krawitan Madangkara menggunakan R. Apa wae jeneng sing nggunakake R iki mesti wong kondang hebat. Jenengmu sapa? Komet. Lah iki elek. Nggih mboten Mas. Oh iya. Ora bakal kondang. Apa genti komer ngono piye? komer. Lah kowe ya kancaku ya ora apal-apal. Aku ya elek R. Mosok Mas. Lho, Supri komer. Mosok dagelan jenenge Supri Mosok gara-gara R melarat kaya donga niki ya sing apik-apik. ya ditungakne. Paling tidak acarane nopo? Hari jadi Kabupaten Madiun. Dadi apa? Loh, hari jadi Dadi apa? jadi reok tak bacot cengelmu ki kok. Begini takon nesu ya. Iki pengetan hari jadi nggih Mbak Limbu. Leres yang ke 458. 458 dari angkanya sudah diketahui Apa? 4, 5, 8 4 tambah 5 24 Sik Sik akeh ngono. Iki ngomong ya kowe iki guru lho, Mbak. Iya. Digugu lan ditiru lho. Pira-pira 4 tambah 5 iki Iya, iya. Kok 24 lho. lho karo kancane dhewe. Bangun ning aja maksa remen-remen. Iki mau ngetes awakmu iki fokus apa ora ngono lho. Nah iki maksa iki 4 tambah 5 iki wis 9. Songo. Nah, 9 tambah 8 17. Bener. Angkanya 1 dan 7 Maknane maksudnya dari siji yaitu menjadi satu tujuan Madiun menjadi maju, tentram dan juga rukun lho. Mula angkane 1 dan 7 ana sing ngarani 17. apa kuwi 17? Mugi-mugi saged pikantuk pitulungan kang kawelasan saking Allah Subhanahu wa taala. Kowe kok apal men kok mete iki. Aku ya wis lunas ngene iki lho. Aku iki garing utang. Ojo marang dhisik, 17 lah basa Jawa. Nggih. Basa Indonesia 17. 17. Hal ini niku tujuannya jelas. Pen bahasa Inggrisnya 17 iki. 17. 17. Ayo. 17. 17 ini Inggris, Pak. Ah, lah iya bener ki Inggris. 7 Apa kuwi? itu tuh. Harus apa ki iso buka kudu iso gulung to Mas. Nggih. 7 sen niku.
Ya kudu iso. Lah mau dhewe abahe ngontak-ntakani ya sepenting kuwi kok. Ketikane abahe ngoten. Mula aku kayak awakmu kok ngarep sik ndelu aku. Iya. Aku gak patek elek ambek wonge. Sesek wong pelawak karo dalang ku harus ada komunikasi. Dalam umum ki dalam ra umum. Kok dalang ra umum piye to, Mas? Aku mau munggah karo wayangane Pak Iyo iki rasane kok piye yo. Lho nyapa? Ya ora apa-apa jane wong ganteng hawane wis beda. Jenenge Beda piye? Bedamu piye? Bedamu ngondi? Bedanya itu tidak bisa dijelaskan dengan kata-kata, hanya bisa yang merasakan adalah aku dan juga Allah Subhanahu wa taala. Lah, Niki jenenge pelawak yang tidak berinovasi yo ngeten niki. Inovasi piye? Tidak mempunyai skill dan SDM-mu rendah. Lah, Seorang pelawak naik penuh dengan persiapan, turun dengan penghormatan. Dalang ki wae dagelan ki nek ora nderekke Mas Yoyo ki paling penak lho Mas. Piye? Kowe arep melu sapa wayangan melu sapa kowe? Iya. Lah bengi iki Lah nek ora nek Mas Yoyo panjenenganipun sing asta. Ora nek wayang, ora nek dalange. lho, lah bengi iki mau aku kene tok sing wayangan. Lah ngendi? Duka. Lho, Sik kok. tak kira oleh job nganti double, balake ngendi Kowe ngono. iki aja nyepelekke dalang ya Mas. Nyapa? Dalang ki tanggung jawabnya abot, tanggung jawabnya berat. Nah. Cara numpak bis ki nyuwun sewu lho Mas Komet. Cara numpak kendaraan bis panjenenganipun iki kaya sopir, kanca-kanca yoga awake dhewe iki penumpange ana minggo elek apike kuwi gumantung dalang. Aku berarti Penumpang. yoga-yoga. Iki padha karo penumpang. Iden. Penumpang Penting di. penting sopire. Yo ora yo penting penumpang. Kok iso? Lah nek supire nek kendaraan nek penumpang asline kok ndi? Ayo apa nyupir ngalor ngidul nek penumpang. Oh, Terang lho piye kuwi karepe. penting iya lho penumpang. Mulane kanca yo mbok gak iku apa. Sik omong ngene ora karuan yo. Alane tak berganti berdua. Golek sing murah. Ayam kok sing belum bakal aku tok ya ora. Iya. Maksudnya iki ngene ya Mas. Apa? Nyuwun sewu tanggung jawabnya seorang dalang itu berat. Mas. Ngerti. Kudu iso nguripke pagelaran. Kok kowe nyepelekke dalang aku sing ora nrimake. Dalang abot. Abot. Lah kok tau ngerti dalang teko kok nggo debok dhewe. Dalang ente dari teko kok ngono kae. Sik, rene Mat. Rene. Ah, enggak, aku gak Rene. ngerti. Wis mati urip mriki kowe. Wis Aku tau dicuri dalang Kowe kok nyepeleke dalang. Pripun? Lah pancen degoki dalang endi to sing gawa dhewe ngangkat dhewe lak ora ono. Sing dikarepne slendur abot kuwi gaweane. Nuwun sewu. Nggih. Aku ki sewengi utuh, sampeyan lak berlimbuhan utawa bar kuwi gara-gara tok. Nggih. Aku wit jam 09.00 nganti menjelang subuh. Kuwi cerita terus, pikirane mubeng, mripat nyawang, lambe omong, tangan serakatan, sikil njejeg keprak, ngempet nguyuh. Sih lah jenengan cerita ngoten lha napa niki meneng ae napa niki mboten mikir mboten melek suwengi. Loh. Niki nggih melek. Iki yang kepepet, nguyuh entuk, pengrawit entuk. Lah jalan jenengan kok titip. Ora kreatif. Aku nanti yo titip aku lho. Kan iso to. Cara ngendi yo dititipne lho. Lah nang peti selang. kowe ngawur lambemu lang dodok. Diselang tak turune kowe ya. Kowe iso ngawur lho Mas. Mas koyo iki sampun haji lho. Kowe nek disedake bakal njaluk apa kelakon kowe. Aja ngawur gak trimo aku. Dalang mbok sepelekke kowe nek ora nek wayang ora nek dalang arep melu sapa? Lho, barungan was. Tapi setidaknya kowe iki kudu bangga. Mas Yoyo iki panjenenganipun dalu punika ngagem busana Jawa. Ini lho, aku ki anane ngomong ngono iki kudu justru kuwi hati-hati saiki dalang kudu hati-hati. Lah ngopo? Era tahun 2026 ini masalahnya sudah mulai wayang bisa jalan tanpa dalang. Lo hati-hati Pak. Kudu tetap belajar inovasi kreatif. Piye carane wayang tanpa dalang iki piye? Ora enek ya Mas. Wayang iki mesti ana dalange. Bakul wayangnya masuk apa bakul nggawa sak dalange kak ya ora to. Mesti ya bakul tok. Met. Kowe wis tau ngemut mercon gledhek dhuwur ning cangkem lho. Derek. Iki pertunjukan bakul wayang. Oh iya aku gak woro-woro. Kowe iki kok nyepelekke Mas Yoyo. Mas Yoyo iki kabeh piranti iki saka Solo digawa kabeh. Ngerti. Gamelan kagungane Mas Yoyo iki to Mas. Nggih. Apa iki jenenge sound audio iki kagungane Mas Yoyo, mic-mike Mas Yoyo. Kowe modalmu apa ming contom tok lho. Lah nggowo mike kok bangga lah nyok. Kok sih to? Kowe iki ndagel nek kene modalmu lak tutuk omong.
Monggo yen omong sik niki ngene. Ayo. Wis saiki ndak dulu. Aja dikene. Mas Lendro aja dikene. Saiki salam karo para pelenggar. Ora masalah. Terus Bapak-bapak, ibu-ibu. Mantuk. Loh, mau lagi jilat itu mulai. lagi sing gawa aku. Sing ngomong yo. Eh? Nah, kedilo. Loh, lek nyilih kudune kan menghormati karo sing disilih. Pamane ya aku nyilih dhuwit ning sampean Mas Gomet. Kamedhi kula nuwun, nun sewu Mas Gomet. Kula sowan mriki, heeh, karo isi-isi ngene ta. Dadi ngampil artanipun. Kowe nyilih meku lho, kok iso malah ngelok-ngelone aku lho. Padane aku bakul wayang iki karepmu piye? Ayo dodol jaluk ngapura yo. Sikile piye? Sengken. Sikile. Aku nggo sikil teh ojo nyilih piku. Iki pikir Mas yo sikile. Sikile. Halah, sikilmu iku. Waplok. Sikil ngono. Maksudnya sing ngarep sing ngarep. Kok badhe ngampil. Kurang mendak. Ndak. Kurang mendak meneh. Lo kurang sopan mendak. Mulai aja bulan kula. Aja nyebut. Piye ngape sing ngape? Ayo. Nyebut nikipun, Pak. Nah. Tahu bulat. Baru disilire peleke to. Kowe ngatur guyu-guyu lah, Pak. Sik ngene, Dalem, Mas. Mas Sewu Mas Lendro kali Cak Komet. Nggih. Gandeng Bapak Bupati menika lak piyayi budaya. Nggih. Nggih. Mesti rena ing penggalih Nggih. lan kula kali panjenengan mewakili warga masyarakat Kabupaten Madiun Nggih. untuk menghibur dumateng para lenggah sedaya nyuwun kanthi sanget Bapak Hariwur syukur menawi kalian Bapak Wakil Bupati Nggih. tindak wonten ing pepanggungan. Para lenggah setuju nggih para penonton? Setuju. Suara rakyat adalah suara Tuhan gitu. Nah, katur dumateng Bapak Bupati kalian Wakil Bupati. Monggo katuran senggar saking kalau Eh. ketemu Jawa Tengah. Rumah kene saya lek ngendika iki lho kan Ini nyarke zaman modern lagi iki. Aja ngono kuwi wis lumrah. Kalah HP sampean karo Pak Gayeng. Cara modern iki piye carane? Dangdut nek. Wah, itu gaweanku apa? Salah. Aku biyen rung nang wayang endang. Bagian apa, Met? Kare panggung. Yo. Spesial dalam rangka Hari Jadi Madiun Cow. Kita sambut salah satu nomor satunya Madiun. Ada siapa dia? Yo, loh, Pak Bupati saya. Kak iyo kan lo, mbok kira biduan mbok piye? Lah jare dangdut lah aku ning artis kita. Yo, dangdut yo dangdut tapi muku kakean leh guyu kuwi. Yo Mas yo. Nggih. Kakean iku sithik ae. Baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu nomor satunya Madiun so. Ada siapa dia? Dari kan sithik. Lah sithik iku yo kesithik kan iku sedengan ngono lho, Mas. Mari kita yo. Macam Ya betul lah Pak. Bapak izin Pak ini. Betul golek duwe kok. Yo duit sapa kok golek duit. Menawa Yo. lho Pak. Wis ndra Mas coba ya. Ya ciri khas Kyai Madiun ya. Panas-panas mlaku engko nembang bareng kalian sedaya para warga masyarakat sing rawuh mriki. Oke. Ya. Monggo kula nyuwun kanthi sanget Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati tindak wonten ing pepanggungan. Ya, panas-panas mlaku. Dados.
amis janji rukun tetap harmoni. Sugeng dalu Mas Cahyo. Nggih, sugeng dalu Bapak. Sedaya masyarakat Madiun, alhamdulillah sedaya sehat. amin Niki keleresan hari jadi Kabupaten Madiun yang ke-458 dalam kalian Pak Wakil Bupati, insya Allah siap memberikan pelayanan terbaik bagi masyarakat Kabupaten Madiun. amin Pamilo dari mereka monggo kita sarang-sarang. Derek mangayu kadya anggenipun linggitan wonten ing alun-alun mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetap didukung ngoten ya. Amin. Ini kesanipun Pak Wakil Bupati ingkang nembang nggih. Apa jenengan iki Pak Wakil Bupati? Pak Bupati badhe nembang negara angin. Iya, siap. capek gunung bapak biasa oh capek Nggih. Ya Bapak Bupati boten namanya kami ya. bapak babu Derek Bapak kami pun kados pundi. Nggih. Nggih. Umpama seliramu sekar melati, aku gunggang sari. Umpama seliramu mandi wong manis, aku kan gagal riwayat. Ikan sari. luar biasa Ada teori kok sampai gunung lho, ada kembaruan lho. lantas menika Nggih anu napa niku gending ingkang napa filosofipun kesetiaan. Bisa sari menika nggih Pak. Oh nggih. Kalau suwun mugi-mugi masyarakat Kabupaten Madiun tetap setia kali kabupatenipun. Amin. Diantun niku nek pun setia napa-napa dipun sukaaken. harus Pas insyaallah kagem kebaikan Kabupaten Madiun, masyarakat Kabupaten Madiun insyaallah tetap gotong royong bangun Kabupaten Madiun. amin Matur suwun. Amin.